jenenge mbok kok sepi ya ramong dijane padha ning ndi. Arepe masak kok wis mateng. Lapo ngene iki? Alhamdulillah, oleh janganan dewe jangan masak. Yuk, kondi yuk. Kok gak pengen tuh jaluk iki lho. Lah kene mampir sik ngomong mbek aku. Kenapa yuk? Kamu ngetok to yuk, apa cukup lama iki? Cukup yuk, dewe aku dhewe kok. Lah bojomu ning ndi? Bojoku kerja. Anakku Belum mulai. Kurang yo, anakku ingin mulai. Terus besok balik lagi sekolah. Ya tadi ku tak rame lagi yuk. Iya yuk, ini kan anakku mulai to yuk. Ditukakna karo anakku yuk. Malang ngono to yuk. Mangga Bu. Iya, Nduk. Mari kondi, Nduk. Niku apa wangsul nyambut damel. Wah. Nggih mangga nggih. Nggih. Yuk, ngono kae. Pergi ning ndi to yuk? Iya Tak budal sore mulai iso to yuk. Susah dari mobil yuk. Oh, lah mobil sapa pacare apa piye? Pacare kok kayak tua ini. Lho, lan jelala kok bojone moto yo yo. Ya iya tuh ya samar tuh ngono kuwi lah yo. Lah kok keruan bojone ngono piye to yo? Iya tuh yo. Tas saiki ngono kuwi lah yo. Sasa sale ngono biasane iki gentar-genti yo sing nyusul yo. Bayu, Iya yo. Masa ndek nang iki aku ngerti disusul numpak mobil. Baru ngono kapanane kayak jek numpak motor yo, motor sing gede lho yo. lah mosok to yo. Yo. Anakku lo tak pengen kok ngono kuwi yo, ben gak salah pergaulannya kayak cakup mau. Iya toh yo anakku bareng wis tak wanti-wanti yo tak seneni aja sampai koyo ngono kuwi. Iya, aja sampai cuman gak iso. Yo. Apa kayak barangnya rame jelas asal rasa. Nah, itu juga juga ini tuh. Nah, itu bisa Astagfirullah Bu, mboten karo nonton itu mengke panjenengan kena karma loh. Oh, nggih, Bu. Nggih. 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 Wah, kayu yuk cek iso lo padahal iki. Salah. Ya. Kayak lo enggak tahu dibuka. Sudah yo jadi sakit. Anu iki semenjak lari haji lagi koyo ngono to. Haji koyo ngono. Kayak sakit ngono intine. Gitu yo.